kaya ngono. Mula kudu sok iring sejajar merga wis ana paugerane no. Agama tanpa budaya ya ndak luwes, budaya tanpa agama ya rusak. Kaya ngono kuwi. Ya. Coba nanjake bintang tamu Mbak Lucy dhisik ben jumeneng susul karo Mas Gareng ya. Susul karo Mas Gareng. Serampat Mas, yo kaya ngapa? Mas Gareng ngadeg dados yo. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Pak Gareng ki akeh banget. Wit kidul Gareng Pacitan nyisir ngulon Gareng Wonogiri bablas ngulon ngalor Gareng Solo iki Gareng Kulon Lor Kulon. Anak-anak Gareng Kediri. Nggih Ramaido kok Pak. Pancen Gareng iki kuatah kados sing jenengan ngendikake nek Gareng Pacitan paling mboten nek dugi mriki prayo enek 10.000. Gareng Wonogiri nek teko kene ora enek 15. Gareng Semarang teko kene ora enek 20. Mula kenek kura wong gelem 1.200 kok. Waduh. Iya. Malah ki engko dibayar mek 250. Yo aja banget-banget ta, Pak. Ayo witekno. Karek ndelok iki kok lucu apa ora? Ora perkara lucu mbiorane, Pak. Perkarane kadung tak tampa. Mula aku wis kencan karo admine jenengan. Mas Sudah, pripun Mas Gareng? Pokoke aku gelem ra gelem njaluk lunas ngarep. Lah ngopo Mas wis pokoke tak bocori nek rampung aku. Dene perkara lucu ora lucune tak wis rampung ngarep. Iya. Menang gemedhe aku. Ditepungke dhisik Mas Gareng saking pundi ngaten ben tepang dadi wanuh kula Gareng Jajak wingking saking Laladan Purwodadi kula teng mrika terkenali nggih janakane wong sak Purwodadi nggih kula niki. Mbok menawi dereng tepang. Iya. Janakane Purwodadi nggih kula niki. Iya, percaya kok le aku le. Nggih, saestu wedah percaya wong piyai mriki mon percaya kok. Iya. Kayak marmut. Lah ya lucu, marmut ki lucu. Disawang tok wis kudu ngemut kok marmut kuwi kok. Tenan. Mula ora maido Pak, ora maido. Iya. Mula kula terus gawe atikan. Piye carane kebagusanku iki ora dadi dosa. Kok nek nun sewu, kula nek teng Purwodadi lunga ning pasar angger
wong wedok, ya Allah Mas Jajak, ya Allah Mas Jajak, kudu do salim. Kula gandeng wis duwe bojo ngajeni bojoku. Piye carane nek enek wong petuk aku kok terus gak celuk-celuk, raiku tak orek-orek. Weh. Lha ngene iki nek raiku tak orek, lho semene iki lho njaluk nomor kabeh Pak. Petuk ning sekolah Mas Jajak ngono. Padha kedanan karo Mas Jajak. Kedanan kalih kula. Mula raiku tak orek-orek untuk menjaga piye carane ben aku karo wong wedok bojoku kuwi romantis ngono lho Pak. Ben ora keganggu karo wong wedok ngene iki. Ngono lho Pak. Lek neng Rejo Tangan kok aku krungu. Oh, Mas Jajak. Ya Allah Mas Jajak, aku kok pengen nguyui. Lho, nggih, anggur bar saling terus do nguyui ya, Pak. Malah seneng. Seneng neh cah-cah ngene iki. Mbok monggo lho aku gelem ngono diuyui. Aduh. Lah jenenge sembrono bagus sing enak diuyui lho. Mas Ngayu Bagyo dalemipun Pak Totok kok nggih. Pak Totok kalih Ibu Suratmini. Pahargyan Agung wisudaning pinanganten Sarimbit Mbak Dwi kalih Mas Edi. Wis didongake dawa-dawa kalih kanca-kanca Sekar Gadung, kula dongane cekak aos mawon. Dongane muga ndang meteng aja pegatan. Wah, kuwi ampuh kuwi. Lho nggih, lah wong omah-omah ki apa to tujuane, Pak? Heeh. Tujuan wong omah-omah ki apa nek rate ndang meteng ben duwe keturunan kanggo nyembung sejarah. Nah, meneruskan sejarah ben ora cutel. Mbak Ayu ki saka trah sapa duwe turun sapa ngono. Ngoten. Tur aja pegatan. Nek iso kaya kula, Pak. Kula karo bojoku saking tresnane aku sebaya pati, sebaya mukti janji sing tak ugemi matur karo mbok wedok, Bu. Gedhe rasa tresnaku marang sira, ora bakal kowe tak pisah, ora bakal kowe tak pegat, kepara malah tak tambahi. Lho, wong lanang iki ngoten niku. Wong lanang sembodo iki ngoten niku saking sih tresnane. Sing terakhir iki sing ra penak, perkara tak tambahi iki. Lho, pripun to, pripun? Bu, saking tresnaku karo kowe. Lah, aku ora bakal ninggalke awakmu, uga ora bakal misah awakmu, kepara bakal tak tambahi. Iki sing ra penak. Lho kok ra penak to, Pak? Nek ra penak mbok pijet. Nek urung mandi ndang suntik. Urusan rekmu arep nambahi iki lho. Masya Allah, gagasane jenengan kecupeten kurang landung. Diumumke wong sak bale iki lek umpama perkara ditambahi ki apa ora awakmu arep mayuh coba. Astagfirullahaladzim, naudzubillahi min dzalik. Ngendikane ayat suci Al-Qur'an ing surat Ar-Rum ayat 21. Heeh. Ya apal ora? Lho, kok apal pripun to, Pak? Lho iso apa ora? Masya Allah, lho gur surat cendek ya. Ayo coba, coba. Lho, Ar-Rum ayat 21. Beh, Ar-Rum ayat 21. Mosok gak apa jenengan? Beh, ya Allah, dalang lho jenengan. Ayat 21 ki lek nang omahku ning lore pasar sapi ngunut. Jenengan apale gur niku tok. Lah terus apa coba beberno? Mosok jenengan gak ngerti, Pak? Ayat cendek iki. Dak. Bah, tahun ngarep nek ngejobne tak beberke, Pak. Iya, Iki rahasia sik. Lho, nek tahun ngarep piye to? Lho, aku ya ora ngerti to, Pak. Lah, ya gur aku nek maca undangan, undangan iku jenengan buka mesti enek surat Ar-Rum ayat 21 mesti. Aku ora patek ketok lek nyawang tulisan cilik-cilik sing tak ketok iki menyawang wong wedok arep nyawang wong ayu. Astagfirullah, jenengan pun daftar kaji dereng. Wis. Lah nggih ndang tobat wong ape kaji kok jek reget. Mangsane kaya resik-resik. Lah niki lho Pak, dan di antara tanda-tanda kebesarannya ialah diciptakannya untukmu pasangan hidup dari jenismu sendiri supaya kamu cenderung dan merasa tentram kepadanya dan dijadikannya di antaramu rasa kasih sayang. Sesungguhnya pada yang demikian itulah jadi tanda-tanda bagi kaum yang berpikir. Kedawan kuwi. Kedawan. Lho, lah nyatane ya iki tenan Pak. Jawan cukup huna libasulakum mbak antum libasulahun. Wong lanang minangka agemane wong wedok minangka agemane wong lanang rampung. Urung karuan. Sapa sing ngomong urung karuan? Blakrak. Wong lanang agemane wong wedok, sing wis jejodohan diibaratke kayane disego diwadahi wakul. Wong wedok ki dipentong sak wayah-wayah ndak kena endo. Mergo wis dadi tanggung jawabe wong lanang. Upama jenengan lunga dolan goncengke bojone. Upama jenengan lunga jagung goncengke bojone benjak ngitang nggon. Nek kanggoku kleru. Lah kok lah gak pas nang mriki. Nek nyoto jenengan sayang karo bojone, nek lunga dolan aja ngajak bojone.
kudune ngajak wong liya. Dieman-eman ya wedok. Dieman-eman lah nek jenengan tiba. Oh ya, nek ngono sesuk mulai sesuk wong wedok tak kunci nang lemari, aku tak dolan karo wong wedok liya. Lah cocok nek kali kula kandhani. Wah, kowe lek panggah ngene tak jak terus kowe wayangan. Cocok nek Pak. Wis toh 750 mangkat. Heeh, iya wis. Kita sejalur kok modele. Lha ibumu lho, sawangan ibumu. Sing pundi? Ibumu. Masya Allah jenengan iki garwane Pak Minto. Wih. Ayo. Masya Allah. Nuwun sewu Ibu, mbok kepareng pipis riyen, Bu. Bener. Gak ewon. Mboten tegese tak tambahi, tak tambah rasa tresna. Nyakur kono amuwi kapok brodol ya kabeh. Gila. Monggo tumuli kalajeng Mbak Lucy Beruk. Lucy monggo Mbak Lucy Bro. Monggo Piyai Watu Lima ngersane beruk kula. Monggo. Kok malah mbok tawak-tawake. Mbok ya kudune kuwi nek wong wadon ayune kaya midodari, langsinge kaya ngene. Ya digandrung diajeng garwane ingsun. Wong ayu, pepujane ati. Ora ana wong wadon liya sing elek kejaba sliramu Yayi. Sumpah lahir batin. Wis Aku kok elek piye to? aku mau muni piye? Ayu. Lah sing ayu sapa? Aku iki lho tok. Wong elek kok. Wis to tak omong jen kuwi nyontoni elek. Mbok lek manten anyar iki lho, mbok bojone eleke kaya beruk. Kuwi lek jenenge cinta kaya ngopo ya panggah ayu. Ya wis Yayi, kowe tetep ayu. Swara kurang permono ning wasesa ngungro. Gak gitu. Ah digandrung kuwi beruke iki gandrungan. Hangungro marang bendara. Apa nanti ndak, Bro? Sapa ki sini? Wis bedakno iki. Apalah kau nih? Wah. Siapa kau? Wajah kau seperti rinjing, tahu tak? Ya to, bosak kowe. Rinjing. Kau macam rinjing kau tuh. Rinjing ki apa? Wajah kau tuh Aku ning kono. kayak badak rinjing. Rinjing. Iya. Masya, nun sewu Pak Minto. Ah wis, entekno timbangan tak le beruk ngentekno iki. Bareng nyawang kene, ibarat wong sarapan esuk segane soto lawohe paru, tempene kebul-kebul, wedange anget, krasa gembobyos. Iya. Bareng nyawang kene, ade oblok-oblok ngene model. Ora, aku mong guyu. Aku mong guyu. Ora tenanan. Wis to. Ora. Wis. Udah lho aku kok udah. Sik, tak ngereh-reh kono ya. Aku tak suka lah kau sama Mbak Wek tuh lah. Tak suka lah dia macam besar bang apa 3 je tahu tak? Kowe sing sareh, aku tak ngereh-reh kono. Engko nek kono wis bubuk aku rene neh. Baiklah. Sapa sing ngomong aku gajah? Sapa? Sapa ngomong iku aja aku loro. Sapa ngelokne aku gajah? Sapa wani ngelokke? Ora. Ojo Gendak percaya. anyar kowe. Ojo percaya. Ojo ya. Aku nguyong kok. Masa aku derek gajah. Aduh, rontok sithik. Ora wis toh sareh. Jarane iki ku bojone ngrusi tok aku. Tak jarane ora. Ojo gelo. Kowe wentokan sapa? Ojo gelo. Sesuk tak jak piknik ya. Mandi. Delok kali banjir ya. Ya. Enterne kowe. Ngono nek kowe nesu arek jegurke ya. Wis. Sayangku rinjing, sayang rinjing. Wis toh aja ngono Aku kesepian sangat, kau kemana aja tak bisa lah. Sing kau sabar ke menemani atimu, aku. atimu sing sabar, Tak atimu. suka lah kau sama Mbak Wek tuh. Atimu sing sareh sik atimu. Aja nesu sik ya. Atimu didem-dem sik ya. Sinilah hati. Nek kono dosa, nek kono. Rinjing, sini atiku lara. Ati ki ning kene. Kok kene mblorot. Oh, nek mblorot tak unggahne sithik. Wis mapan ya. Bubuk ya. Nih parasite mau sik, ya. Ora sudi. Gak apa-apa. Sayang rinjing, aku tak mau digendong lah. Sudahlah, jangan marah-marah. Gendonglah aku lah. Kau bisa tak gendong aku? Aturah iso. Mau lah digendong. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah, muga-muga bojoku wis turu. Sayangku rinjing, kau nak tampan sangat nak seperti itu. Ya begitu. Aku lah boleh lah cium kau. Rinjing. Wis toh. Oblok-oblok. Stop. Aduh, mati aku. Pak Minto. Dengkulku mlebu itu, Musa. Maksudnya mlebu kebaya aku lho, kebayamu kan landung to. Wong lanang ki ngono kuwi. Lek ibarate lek ketemu karo aku jare tresno terus basa enek sing luwih anyar dielek-elek.
Ora yo, ora. Kae lugur kanca tok ora lebih. Ora yo. Tak lah kau lah, teman tidurku kan? Ngapusi kok. Iya kan? Tak bilang lah kau sama dia. Kau tidur sama aku berapa kali kau tuh? Sudah 5 kali kadok kau Kedi kan? Wis ping pira? Gitu aja lah kadok iki. Kowe aja manak. Mosok wis ping 5 to? Kau bilanglah sama aku lah. Jadi wanita lah harus jujur lah. Jadi aku jujur jelas sama kau tuh. Mosok wis ping 5 to? Iyalah sarung kau tuh bau ai kau tuh. Lah nek wis ping 5 mosok gak meteng. Tak lah. Ora. Aku nek karo kono ora ngono kuwi ya. Ora tenan. Ora ping 5 ping 6 yo. Kuwi katoke nang endi? Aku mendino ora katokan rambok kapak-kapake. Hei makcik, cobalah kau cek. Itu helmnya tuh sudah bolong. Sentet yo. Tanggung Ayo bablas ke sik. Dorotia Sulistya pijer ngincangake alis tumone. Sangat jahat kau tuh. Ya lah kayaknya apa ya Pak Cik. Terus tresno sasidema. Mujudke pesemon tembange sesideman ternyata lek bojone iki lur kuwi mung ndadekke dredah mula ki dadi patuladan sing apik digawa sing ala ditinggalke. Ya genti Mbak Lilis. Liwat kincange alismu. Yo. Yo mangka gawe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduka anjrimpo Swargane Gareng ya bengi iki diamping midodari loro. Nanging ora dadi kaya ngopo ora ngepok singgol rasane atiku mergo aku priya sing sejati. Ora bakal kakek nggo wanita liya kejawa bojoku. Alhamdulillah. Nek ngomong kok ora sesuai karo kelakuane. Ekspresine. Iki lek ndelok swaramu ku ya gagah piteksa. Wong lanang gleling ora ana wong lanang liya. Kejaba aku. Aku iki kaya raja gagah. Ya ora iso. Ora nek wong lanang liya kaya marmut mengkeret. Wong lanang iki begagah kok dicedhaki Mbak Lilis ayu kok midodari kok. Lanang kok mingkus. Wah, aku nek dielek-elek kono aku tak balik nggonmu ya. Tak maulah, helm kau sudah kotor tuh. Ya wis kan dulu lah. Tak tambahi 50 tak ambung wis. Enggak mau. 100 ya? 100 juta. Oke lah, gak sido aku balik. Mungkin dia glupuk-glupuk itu 50 tok 100 juta kok. Bandani company.
Ayo banyak. Urip ana kocak gadi. Tambah Mbak Punjung karo Mbak Diah bablas ompak pepeling. Tetep jumeneng Mbak Lucy. Suara kakung Mas Gareng. Bablas tembang betok. Satu kali lagi dengan irama rock. Sore
Tembang kang pungkasan gethuk kuwi nek asline kados ngaten ning nek digubah kena kanggo pitutur. Lirik sore-sore krungu adan. Ayo kanca padha sembahyang. Rene-rene bebarengan ing musala aja do gojekan. Purwakantine gathuk. Lah, kae-kae pujiane dimirengke kok nrenyohake. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja tinggal salate. Wah, pitutur luhur. Salat sedina kaping 5. Bocah nek dituturi malah semekan. Mirengke lho ora apa-apa. Nyengkuyung. Pemantapan. Salat sedina kaping 5. Anduhur asar magrib isak subuh ya. Salat dadi cagake agama. Lah cocok. Yen ra salat besok mlebu neraka aja ngono. Salat iku perintahe agama. Wah, iya. Turun kiai kula iya ngandhani kok. Ya, ning kene iki dadi isimu ana mburi. Ije. Nek nggih leres. Iya, apik kuwi. Wah, kandhani janakane Prodadi kok. Apik. Pancen lek menungso ki duweni tembung-tembung sing sipate kanggo menuju keagamaan kuwi kena diarani siar agama, lumantar budaya. Mergo menungso. Nggih. Lek beruk ora iso. Ora iso. Ning niat kula ora kok elek-elek wong liya niku mboten. Kur ngelekke awake kula piyambak. Dene kok sing melu ngrasake, melu mirengke, oh ya enek benere monggo diagem. Ning nek ketoke luput nggih nyuwun pangapunten. Ra ngoten to, Pak. Gajah diblangkoni. Ora sedeng blangkone lho sepira. Kadang iso kocah ra iso nglakoni. Jarkoni. Mas yo beruk iki sik iso menep patine le. Lah kok iso? Sing penting beruk wedok nek beruk lanang lek wis menep. Ya nek beruk lanang. Ya dong-dongan ya jangger ra digarai kan yo menep. Ngempet. Aku ora yakin. Blas ora ini lanang wedok menungso kuwi glegere padha napsune padha gumantung imane lho nek wong urip padha wong lanang ndi lho nyawang kaya ngene ra kepengin nggih mboten ning kabeh gumantung imane padahal kowe bar nuturi ngomongi ngene iki menep rono bareng ngene iki wis nek pengen berarti ya bener jarkoni ning kan imanku kuat. Iman-iman nek seduluran ndak usah padudan meneh. Nggih, Mbah. Ning kene didhawuhi kon seneng-seneng kon menghibur, nembang sing apik wong loro duet sing gayeng. Coba saiki. Hah? Wah, duet karo marmut. Ora. Berok kawin karo marmut iki ora cocok anake dadi mulai kaya uyula weling. Wong marmut ki putih bro ireng. Ora apa-apa malah dadi zebra. Ora usah ngomongke beruk, lek biyen jenenge beruk ki ireng. Iya. Aku saiki tak semir putih. Kok dadak ngomong aku ki rasa kok mbuturi seru lek jenenge beruk ki mesti nembang selintutan wong loro. Ayo. Selintutan. Selintutan rene sing luwih kuno. Oh, sik eling mriki mesti lali iki. Mesti lali iki. Lah kuwi lho aku urung lahir, jaman kuwi urung kenal blas to lagu kok selintut. Tak goleki sing luwih bagus. Lek kene ora iso ndak mergo ya urung iso lali. Ora pati bagus golekne luwih bagus. Wi, beruk gembos wi, beruk lanang. Alah, lek iki padha klawune. Gak nek iki lek rabi karo beruk iki karo iki, metune dadi anake lutung. Malah dadi nembang nganggo tembang Jawa klasik iso, dangdut sing bergas rancak kudu iso. Langsung selindutan karo Mas Gembos. Yo, kaya ngapa to? Dadi yo. Ajareng joget. Sekar Gado Indonesia, Bang Lucy Bravo.
Gadot Indonesia. Ada Mbak Lucy Brahma. Ada Cak Gareng Marmut. Cak Gareng Marmut. Asik. Wong lanang ojo tinggal Mas Mojokerto tulaan pacitan silamu kondo tresno langkung licutan Deno sayang pancen salahku saiki ning terus terang wis liramu nalikane Kang Mas yo amuk sebranan rata anggap temenan kok kebablas bareng kula ngertos jogitane Mbak Lucy. Wah ini tak gagas-gagas koyok toko cat sing enek pundungan iki. Kamu belum lahir. Kamu saya sudah on the way, kowe sik dadi codot. Aku codot. Makane kowe iso karo aku. Jogite koyok pundungan ngarep cat toko cat ngono. Sing wis kentekan angin. Elok. Jan sehat selalu ya Mbak Yu. Nek tiba lho. Pancen nggih matur sembah nuwun. Seniman di atas panggung itu harus totalitas. Luar biasa. Totalitas. Mita, Mbak Widya, Mbak Luki ngadekono. Iki ana sing ngersake saka rombongan biyen Sekar Gadung. Mak disempuk. Nah, sempuk ngersake lali janjine. Niki kru Sekar Gadung niku sing ngendang riyen kanca kula sakos Pak ini. Sing ngarep layar TV iki Mas Sempuk kuwi dhisik pengendonge. Pengendong. Oh, Aku mau muni apa? Pengendong. Kupingmu sing salah. Pengendong. Kupingmu sing salah, aku muni apa? Pengendong. Salah, pengegong. Oh, pengegong. Kupingku sing salah. Ha iya. Ini nek sing ngendang niku rencang kula. Sapa? Autosol. Iya. Sol. Ane sol ngono biyen zaman kuliah. Heeh. Autosol. Lali janjine bundutan Mas Sempuk dados. Yo, kaya ngapa? Kicau mania. Kicau mania. Gaspol jangan, digaspol jangan. Manoku siap nembak, poin kurang goyang. Sekar Gadung Indonesia. Iya. Tunggu, kowe ngajak
lali janjine wis diaturke Mas Gareng Mbak Lucy. Nggih. Dengan harapan kita menghibur warga masyarakat utaminipun benaripun Bapak Totok dalasan Ibu Supat Mini nggenipun netepi darmane ngasepuh. Nggih. Nadyan Toto gelar laire iki awake dhewe seneng-seneng ning batine kene tetep mepet marang Gusti Kang Karya Jagat kani nyebut asmaning Gusti. Leres ben dijabah sing dadi panyuwune. Amin. Uga napa pundutan tembang Mas Gareng. Dawuh. Negara angin saka Mas Kapong, warga saka Bapak Totok engko ya diaturke ning sadurunge diselingi nganggo gamelan. Mbak Pipit karo Mbak Sulis diaturi jemeneng. Sepote Mas kaya apa? Yo ben ngadeg pesinden loro. Yo. Hey! Sekar Gadung Indonesia. Yo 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 yo. The crew. Pipit the crew. Wes saiki ngaranono, lek Mbak Lucy mau mbok arani beruk, lek Mbak Pipit apa njajal? Nek tetep yang tercantik Mbak Pipit no. Upama kene, waru-waru doyong-doyong ning pinggir lurung, dasar ayu moblong ning ati bingung. 1.2 koma, dasar kau cantik siapa yang punya geser. Waru-waru doyong-doyong ning pinggir gedong, dasar ayu moblong koyok gentrong lodong. Terus ngombe jamu, tuku jamu ra nggawa dhuwit, awake lemu, ceplike cilik. Wis sampun. Ora ngono aku gojek, aja mbok anggap guyon ya. Wes, ora tok aku gur gojek. urung tau tak banting ta. Pengen ngrasakne apa? Ora toh aku tau tiba kok. Gak sembok banting tau tiba aku ning kamar mandi pindho pisan. Kok rumah saku kok lek ora toh. Kaya rupane bagus-bagus kok. Alah ora. Rupane kaya tikus. Alah ra ngono kuwi. Pesinden ki lek dilokke karo dagelan kok ndak muring tawa nesu. Nggih. Hah? Kuwi pesinden ecek-ecek. Nggih nesu kula, Pak. Ora ya aku mau gur guyon. Niki kula mikir badhe kula kapakne niki ditewu apa dibanting ngene ya. Tewu lek ditewu piye, Pit? Iki ngetene candak tali gocine ditewu teng ngono. Heeh. Ya aku wis teng pindho ta. Wis ora ngono kuwi aku gojek sahayu. Wis ora. Wit lek kok tewu kono ndak apa-apa ya. Aku aja ngantek mbok tewu, aku rung mbok tewu wis teng. Alah jenengane kok. Ngantek amoh aku. Ben brodol ya ben. Alah guak sor genjot kene. Alah cepoten ae. Ning ora upama aku lakon dadi bojomu. Ngapa? Tak ingu kok 3 sasi, tak lemokke sithik jolno cilik-cilik. Korbanno ngono. Heeh. Ora digobanke. Tapi Jolke entuk cilik-cilik 3. Wah, apik. Ayo, ana pundutan Mbak Sulis, podang kuning jangkep sak bawane menika ingkang ngersake Mbah Lurah Sepuh kalian Kang Mangkugati. Nggih. Weh, Semarandana ping 3. Banjaran Asmarandana nggih kula kali Pipit niki. Ora dipundhutne liyane ya kena nggih dandang gula ya kena diambil ke apa ngono. Mboten napa-napa wong Asmarandana njumbuhke mantenan kebak asmara. Ben tetep asmarane. Kasmaran, heeh. Rak ya ngono to Yayi? iya. Ora takok kowe. Ya ora gadi gelop ora tak takoki nesu. Sing sareh. Nembang ya nak ya. Mau. Nembang karo kakak. Nggak mau. Nembang ya. Gak mau. Wis toh engko tak wis 50 ya. Kakak apa? Kakak tua ya? Ora, maksud iki kakak sing ganteng dhewe iki lho. Kowe iki tua sapa karo aku? Kok kakak. Kowe iki lho bayi dek ngisore. Mosok ndek ngisore gak emi. Lha barengane bawa wi ta? Sapa? Bawa cah cilik iki ta? Semono cilik. Cilik lho kuwi wekane iki. Bawa ki lho cilik. Aja ngajak. Aja ngajak satu. Kok iso muni? Aja nyepelekke lho. Sakitnya seorang lelaki kalau diberitakan atau dikatakan cilik. Pak, aja ngenyek cilik, ora duwe ya. Sing cilik kuwi aja berpikiran yang negatif. Lah sing cilik kuwi mit blangkon. Oh, blangkone cilik. Mergo ndase cilik.
Oh ndak, kon dindas-ndaske to. Sirahipun. Mustaka. Mustakanipun Mas Bowo. Nembang ya nak ya. Nggih nembang. Wong sing dicontoh iki aja nyontoh karo krawitan, aja nyontoh karo pesin iki lho, pemusik iki. Nyontoh karo Mas Depi lho. Wong piyayine meneng ora tau ono. Lho Pak, justru wong sing meneng-meneng ngoten niku bahaya lho Pak. Ora, Depi ki wong meneng. Tam tem. Meneng kok tantem. Nggih. Goblok. Mas Depi langsung abang ireng lho Pak. Abang ki mergo grogi, ireng wigawan bayi. Nadyan wujud temong peksi Ganti kene. Nah. Cilik ya ben sing penting Nyenengke. Wis rak gedhe dhewe. Iya. Golek si podang kuning ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi digarap beda dengan yang lain. Coba digarap nganggo akustikan kaya ngapa. Wah, cocok. Kene nak cayu. Ya. Buka celuk kena, keyboard kena. Awan ning omah wis ora krasan kaloyoran hanggole sing tasan mobeng miteranggonku ngiteri ora krasa esok awan nganti wengi Nimban yen ngerti liya sang jaya
ademe ngadem ora kaya le disolawati. Oh ngaten. Ayeme ngayem tentreme tentrem ora kaya le disolawati. Injih, leres. Anak lanang tole Wibat Sudarsana ben ngenteni Pake sawetara negara angin dong diaturke. Pundutane Mas Kaspong. Heeh. Yo kaya ngapa? Mbak Punjung, Mbak Lilis karo Mbak Diah negara angin langsung co yo. Siap. F Mas Devi F. Iya. Matur sembah nuwun kagem temanten sak keloron ugi panjenenganipun ingkang winantu pakurmatan Bapak Totok Ibu Supatmini kerben keluargane ayem temantene atut runtut kaya dene mimilan mintuna kaya ngapa sak tembang tule tatit munggah panggung genteni Pake selawat Mas yo kaya ngapa Allahumma sholli wa sallim Allah Sayyidina